Le, Nduk, urip kuwi dudu mung perkara ndelok nganggo mripat. Nanging luwih becik yen nganggo rasa ing jero dada. Rasa iku kudu digugah, dudu dipendem. Sing sabar bakal luwih cetha weruhe. Sing temen bakal luwih jembar dalane. Aja kesusu nyalahke kahanan. Kadang Gusti mung arep ngasah atimu ben luwih wening. Yen atimu wis bening, kuwe bakal bisa mbedakake endi sing mung kepingin lan endi sing tenan dadi kabutuhan. Eling Le lan kowe Nduk, wong sing bisa ngudari rasa dhewe ora gampang kebawa ombak donya. Urip sing sareh, ati sing adem, iku bondo sing ora iso dituku apa-apa.